Lo kok luwung malah. Kamu siji nek sejuta ini. Bocah ngono ku salah mudeng-mudeng kok nek metune sakmene. Iki tak atur wae, tak jikok 500. Se 500 tak dumno wong loro aku ngomong nek duwike metu mek 500-an ngono. Ah, tangan kurang mudeng. Paling kesuk-kesuk perintah aku neh kok. Iki sing tak bokne iki. Kira itono Kang Jo. Si loro, telu, papat, limo. Ini. Loh, iku gendut. Nah, Piye, Dut? wah nek aku sing ngurusi ya saset ah. Ngono. Nah, tak lihat tengah aku, lihat tengah gini. Ini wong ini nek ngurusi ini ora wong pinter, ora wong Alhamdulillah. ora wong pengalaman ya. Bang. Iki go nem. Awake dhewe lho. Iki go nem. Ana suwene ana gendut Iya, kepenak malah. kepenak kok koyo wong ana wong pinter kaya aku niku wis. Iya. Angel besok ini gak ono Gus. Paling pinter, Dut. Aku wis wong sosialku tinggi ya begini. Iki ngene mama jebul-jebul isine umek 500. Tak tarik. Mosok mek 500, Dut. Lah iki dipreper kok ngene bangi kono wis. Aku ora wani ngelong ngono. Terus Iki 500 bantuan iki bantuan awal jare kok. Mau 500. Iki yo tersane mau gak jiko duit bensin wis segom ngono. kowe urung mek Yo ora wani duit ngono ndak penting nek tambahan dhisik lak kene aku ngono ah. lah piro, Dut? Ah sak ikhlase mau bensin wae kene kono. Terus Ngene wae wis ah. 50-an wis kuwi anu 50-an apa-apa wis mene wis berah aku. kok kayak geremang-geremeng. Ora gemeng kesuk-kesuk. Itu kok ngene wae kesuk-kesuk ono bantuan ngene tong perintah aku neh aku gelem ora nolak ah. Wong ini wis perkara masuk harianku ora apa-apa. Kowe 50 templon 50 ngono wae. Iki aku gandeng mek cemlon Ya ya. ngono he ora apa-apa ya wis. Iya. Teko siku dianu. Kowe ikhlas ya, Oh Dut. ya ikhlas yang penting tak tulungi aku. Wis aku matur nuwun ya. Aku yang jiwaku nulung Kang, wis tenang ae, aja kuwatir ambek aku. Ya wis matur nuwun, matur Ya nuwun. wis ah. Penak men musuh Aku ngutang ke 50 kan plon. Iya, Cuk. Kantil kok kene iki. Ku sore tak iki ya. Iki nganu Cuk. Tarik ngene RT ngotak. Tahun lebih. Anjen entuke mok 500 tapi piro iki aku krungu 100 kok. Lah kok lek kaya awake dhewe lek gendut mentara anu ngapusi. Ya buat ngene takon RT kan luwih apik sih piro isine asli. Lu ngono neh. Iya. Lah engko nek rono neh engko kira-kira nek iki tukon rokok Pak RT ta ora? Ora usah. Ora usah. Ya ora apa-apa, ayo ah. Ayo. Lu mau